aja ngantuk wae to. Ah wong kepenakan lek ngrungokke iki Mas. Kepenakan lah ya kene iki. Kumpulan sing nges dhewe. Kumpulan apa to? Sripah. Wong cetha nggon gamelan kok kumpulan apa? Jenenge iki nak ana to, sekabehing kumpulan iki ana jenenge kok njuk Sripah. Apa jenenge? Nek kowe ngerti apa? Ada jenenge iki condong raos. Lah iya, aku arep muni ngono ndak madani, ya kan? Ayo kuwi condong raos kuwi mula wonge deloken rak nom-nom ya ra. Nom-nom kuwi malah nek mbiyen nek nabuh malah ra patek kempling jane. Ayo ming ayo dong iki malah mentes sing tuwa-tuwa kuwi ning mesti nggawa kacu. Wong tuwa kok nggo kacu ki njuk kepiye to? Jagake nek ana sik dibuntel. Nek sing nom-nom kuwi le do melu kabeh ki ya medeni to. Sok napa niki malih? Nek dikandani wis suwe saiki ora engko ngerti ya ngadang. Lah nom-nom kuwi gedhekane ngono. Ya ra mula gumyak tabuhane rampak sinden ki ngerti? Ora. Paranggono. Paranggono ki apa?
Sinden. Wah, Sinden ki ya apa wong ora ngerti kok. lho sinden ki cetha tape di. Lah wong sinden kok ya apa meneh? Mula aku ki nek saka ngomah bareng kowe ki isin tenan ki jane. Ha sing do ngrurui ndak pundi Mas kalian Kang Putra. Lho kowe ki ya kecendeken banget. Mbok pun kan ngadeg mawon darani lemu mlaku ki jengkeng coba. Ya ora ana nak ndek sikil kok jengkeng. Wong ki ngangetke ki kok kaya nang lemah banget. Aning ya wong ki ora anu saiki ki. Ora mergo ala lan dedeg kurang ki ora apa-apa. Sing dadi kepinterane. Ngene timbangane kowe kuwi nang kampungan pamit sinden ming jak semuan terus. Iya ta? Karang sinau iki. Sinau, ane rakyat dipethuk nyak ming bonceng kepit. Dan kowe mulai gegermu pilur-pilur kae. Kae tiba ta? Karang aku rana sing barengi njuk bonceng gerobak e. Lah rak saru apa ana sinden kok gerobak? Oh kuwi sing kurang berhargaan. Kurang berhargaan lan ora ndek rombongan ki ya ngono kuwi. Waranggana ki elek-eleke pethuk sedan. Pepete Honda apa Yamaha. Kuwi mesti boncengke pit. Mongko nek bar rampung nyindeni ya njut nengke wae. Apa ana sinden sewengi kok mulai menggo lemper. Lah wong sing marahi nak ya kowe ta, kowe lemu weling ya ndrindil. Nek aku arep mangkat latihan kowe engko nek ana sugane lemper aku gawakno lho. Aku rak ya Nang kuwi menggo aksi kok. Kesiki gawake ya kena ora kena kok njur mempeng. Jo ah mesin. Ning nak ya kowe gelem ta? Kene iki ya komplit ta. Ah nek kowe arep serajar nang kene iki. Ajar apa? Ajar sinden sing tenan, dipimpin tenan karo ketuane rombongan iki. Ketuane wis kenal apa kowe? Wis anggere kowe ngangetke aku ya padha kuwi. Iki ya ana ta ketuane? Ana ning aku ra wani nyruwe. Ngono. Agek meriang. Meriang ya apa ta? Agek semlenget ngono bocah. Lara ta? Nah, kuwi meng ora lara ming kesenengen. Senengen. Kesenengan le dijeksa-jeksi kuwi ngono. Jeksi? Heeh, delet-delet jus. Anggere rada anget sih jus. Yo. Tau mbiyen kesusu le mriksake kleru. Kleru. Karo doktere dabani ampun anu nggih dar suket sing nem. Jebule mrisake kleru nang dokter kewan. Saking kesusune ya ora pancen anu kesusu bingung selak panas mbok piye kae ngono. Pancen kae kancaku Sinara Wedi sak jeke kok. Nek padha kowe iki nak ya lemu ta Pakne? Iya. Aku isih sontek. Lho lah kuwi pancen karmane. Karmane dadi panganan apa-apa kowe wis jeli ngono ketoke. Dadi saiki darane ya ming suntik. Tenan kae ketoke kono kaya ngono ora dijus dina wae. Tenan jus. Iya, sok kowe ya tak jus. Ya. Anek lara ra sing ngejus aja kowe. Tapi ya sapa sing ngopeni ya aku. Diundangke tukang jus. Karo lara kok ming urusan jus. Ora iki wis piye karemu? Nang kene kok tak tembungke. Aku. Iya. Ning aku isine. Oh, anggere tutupi raine iki nang kene iki ngene. Anggere wis kowe awor nang kene iki wis kajen keringan. Aku. Wira suarane wis nom-nom. Bagus. Ning ra tau udut. Ra tau udut wong ra duwe. Aku. Kok ra duwe? Ada ra tau udut ta wira suara. Lho, jaga kesehatan gulu ngono. Mula kowe iki aja nglecis.
Ning sok aku nek dadi sindan, nek linggo rak ning sandinge Wiraswara mesti nyetar jajar sik ngendang. Wong kowe karo kendang kowe kalah dhuwur e. Ning kowe rak ramangkel to nek aku jajar para Wiraswara. Rak. Ya ming atine iki rada sengkring titik ngono. Cak kowe iki lho aku ki ora kok jenenge betarepke lan sujanan ki ora ngono. Lek Semelang nek diarani anu apa kuwi? Ya kowe diarani kethuk apa kowe iki kecendiken tenan kok. Sing dadi ki nek ora dedeke to, sinden ki nek ya suarane to kowe iki kok. Ya wis engko tak kandhake jere. Ning lirih-lirih wae. Lirih. Arep piye? Ya. Nah, saiki kowe arep sinau apa? Tak jaluke tintingan. Tinting ya? Heeh. Ya. Nek pisanan kuwi sindan kuwi jengleng iso apa kowe? Hah? Jengleng. Jengleng ki piye? Ya kaya adate kae. Oh, gendinge apa? Pangkur. Pangkur. Pangkur ki kowe ngerti werna pira? Pangkur. Oke. Nah, pira? Pangkur ki werna-werna. Lah ya oke ki ana cacahe apa ya pangkur kok stenggok. Oke, Pak Ne. Pangkur ki werna-werna, Bro. Kaya to. Ayo ki pangkur apa kuwi mau? Ndakmu kuwi. Jengleng. Pangkur jengleng. Ya to kuwi ana lho. Pangkur Banyumas. Ya ana. Iya. Iya. Pangkur Semarang. Ya ana. Semarangan. Semarang. Ya ana. Ana. Lho, komplit. Pangkur apa iki? Kasmaran. Rambangan. Oh, Rambangan. Wah, kuwi mah aku. Pangkur ora seneng kowe. Kok ora seneng? Nek klelep sisan wis malahan. Pangkur Rambangan. Rambangan. Ya, apik kuwi. Heeh. Kok njuk nek klelep ki apa njuk le pangkur nang jero banyu. Kuwi semono kae kuwi. Iya, akeh werna-werna Pak Nih lho. Entah. Lanjut saiki sing tak senengi pangkur apa kuwi? Jare jengleng. Heeh, coba Kang Aku durung tau krungu nek pangkur jengleng ki tabuhane piye nek aku durung tau krungu. Ayo, kan Ciro Cimalu Mamon nem maroro rebabane ngono wis Yo le nyuwara piye kuwi? Nek kok ngono. weruhku kae ora nyuwara. Nek terus ngusungi. Wong nyuwara lah ya wis. Ngusungi ta. Wis kek muni coba wis. Sing ngamura karuang ngono. Oke. Iki saiki jengleng. Apalane apa? Manut. Manut ta. Sak isane ya. Sak elingmu. Iya, ning bentuke waranggana ki ora apike diapik-apike ngono lho. Lah piye? Lambene iki dimbrono-mbranake ngono. Aneh kok ya lambeku tekan ngendi-endi. Lho engko aku sing ngadang jaba kono. Lah wong ming sadek. Lah ya ming saudeke kono ki tegese dencas-encasake ki men ketok seni ngene lho, seni. Kowe engko klenger. Lah nggawa obat aku. Angger kira yer ajut madang. Wes kondak. Tintingane karo. Mengok tabuhane apa ngono? Lho jeneng sewiji iki ngono kuwi. Dadi jengleng ki saron tok. Ming kendang. Oh. Apa jengleng nganggo rebab nah ya rebabe coklek akalmu. Ora kena ya. Ning kuwi nabuh jengleng ki nek sing nabuh ora pegawe pabrik wesi wis. Ora kuat. Ora iso mak pieng ngono ya. Ning ya tau. Jengleng nganggo black kuwi kena. Kok jengleng kok nganggo black kowe. Jengleng ki waton rame.
Wis ta aja omong wae kelangan ngeng. Ya. Oe. Ciro ci. Timbangane ndelok sekaten. Apa kaya sekaten? Lho, jeleng. Kendange pilihke sik gedhe lho. Oh, ta. Aja kowe ora pilih kak. Ora pilih gede kuwi. Trimo kendang cilik-cilik kuwi. Kan kendang kok cilik-cilik iki kendang. Kuwi ketipung ta. Nah, iki ketipung. Oh, kuwi kendang. Nek sing gedhe jeleng ngono. Heeh. Wis, ha. Ciro cipat. Yuk. Yuk. Yes. Minir kuwi jenenge. Hah? Minir. Pancen kaya ngono. Iya kok ngono. Nenano. Kowe mau minir ta ya? Sinawong resmine kidul. Enggak. Kowe kemunggahan kuwi kok njur. Ya bene waton jeplak weh. Terus wis iki pisan kas dadi kowe dadi kuwi Waranggono. Iya. Sok kowe dadi gerong ya. Mesti. Aku kuwi warung tak kon wis ngirongi. Wah, aku tau ngirongi bal-balan. Wah. Mana ngirongi kok bal-balan iki ya piye kuwi? Nggawa bal aku. Elo ya la ya la. Wah, dadi apal-balan. Bal-balan ati girongi. Nah, kowe ya cekak wis girong tak iki mau terus kena. Wah, sesuk engko tak tukoke klambi. Klambi apa? Wah, klambi jagung. Ngandel ora, kok ya aku kok dinggoni klobot. Wis terus engko ndak selak. Anu apa? Ngenge wandane. Anu Wandok ya apa? Kelangan. Kok kaya nganti ngerti-ngerti ya kae lho. Kelangan titi polo. Waduh. Kok titi kok polo lho. Lah ya titi ku rewel banget mula ya dipolongo mesti nakok-nakoke kowe iki. Wis terus. Nena Ciro cilu. Nah nintreng kok tanpa bener ta ya? Njak ra iso ya. Ana radioso kok wis. Terus jeng. Sinapa kok meneng ya? Lho, kok meng pisan-pisan ya, Pak? Heeh, sebab dindeke iki ngangetke rupamu ki. Kak kowe kok njeng ngrupak-ngrupak. Ora, rada do gumun. Piye? Nek dimatke sak tleraman ki manis. Ini nek dimatke kok klawu. Ngono ta? Wis gak dindeke. Klawu ya ben. Ane wong bojone srundeng wis sing wedok klawu ya ora apa-apa. Iya padha kena nggo lawuh. Terus nak. So tak tukoke cemara. Waduh. Rong wit. Cemara rong wit ki njok nggo ngebruki kowe. Cemara godhong. Terus nak. Wah, kedanan aku kan suaramu. Ora ngerti nek kaya gini kadigdayane. Ayo. Merapa karata
Wis marem ki ngrungokke swaramu ki marem. Wis. Dadi iki nek mungguh ditanggap nang pabrik wis kuat iki. Heeh. Kok nang pabrik? Heeh, sok nek cembeng ki ora ditundangke mara. Lho, wong ora diundang kok mara. Ha sing jenenge ledek ngeyel ki. Lho. Kok ledek kok ngeyel lho. Lho, ora ditanggap gregeten mara. Lho. Sinden kuwi nang isor tebu karo ora sesuk rak ndarani wong edan tak ya dibalani wong. Kowe iki rumangsaku nak kon ngajari kok malah kaya ngono lho. Wis iki awake dhewe lerem sikik neruske gendingan sing kari iki nggo penutup. Iya ta? Wah, ya aku manut. Ning kowe kuwi aja tok sepelekke lho melu kumpulan wis tak catetke dadi keluarga kene. Oh, aku wis tak catetke to. Rong dina pisan ngekeki iuran. Lho, yuran. Yuran ki apa to? Urunan kuwi to. Oh. Wis tak nehi. Wis. Oh. Rungokno gending sing akan dateng. Oh ya. Engko nek kowe ora cilaka wis to. Oh, wis ora wae. Oh, nek ora seneng. Ndak cilaka Ora, mah. mesti seneng e. Barak ngono. Apik. Rungokno waranggonane kena tok conto. Ngono dadi nek ora awor kene dhewe kuwi wis mentes. Oh Wis. ya. Meneng. Raden Harya Werkudara. Iki Banyumas. Nyata lamun Banyumas ngerti ra? Satria Jodipati. Ora patak ya. Iki kowe ya kudu sinau iki. Satria ya. Ora gelem ngrungokke tak antem tenan. Prakasa gagaku luhur. Ki umure sing sindenke akeh kono. Akeh tuwa kono karo kowe. Apik ya. Kabeh swidak. Kudekmu simper jajak yen ngantika gerang-gerang pindah guntur. Ya pindah guntur, no. Dadi sok kowe kudu sinau. Sok diganti kata-katane. Anjuk guntur iki gantine apa? Guna. Ya. Dasar satriya prawira. Prawira kidule dhewe. Dadi prawira kidule dhewe kae diapal. Eling kula eling gunungane Senopati.
iki gending Banyumasan, ngerti ra? Kowe ya iso girang kaya kowe mau. Alah wong kena wis seni kok ndadak tok takon Piye ta kowe mau le nyenggak iki, Mas? Ya. Oh. Ngono. Ya. Ya. Ngono kok. Ya. Dadi kowe Jirolo. Lupatmo. Iki kok kaya ngerti-ngertian nutnya lho. Satria ing Madukara. Karaloke. Ya, wis aja. Wis sungko nek nang omah. Anu tak kandhani. Mana nganggo karaloke? Lho, kuwi munggo iso ngono. Lah iki Madukara. kowe arep neruske ngrungokke pangkur sepisan kas. Tegese iki ya kok diklompetke. lho. Pisan kas jut. Wis iki wae. Yang sawiji kang dadi pilihananku. Ya kowe kuwi nek arep tak semiti wae nyatane bojo to ya. Ya ngapa ta? Arep kepiye-piye guys kudu mangkel aku nek karo kowe iki. Lah wong arep sinden kok kaosan ki rak ya wis cocok. Apa kenapa? Nganggo kebaya ngono, gelung iki tekuk ngono. Lah kancane kae ya nganggo kok ngene kok. Lho, lah kae rak wis nang kono ki srawunge wis becik kanca dhewe kabeh. Lah kowe iki anyar kok njut modho-modho. Ora kena ta? Ora kena. Engko nek nang kono sumuk. Lho, sumur angko nyedusungi nang sumur le uyon-uyon kuwi dadi. Lah wong kok sumuk kok njut nggo kepentingan kok njut waranggana kaosan nganggo slek. Kuwi ndarani kemidi. Ora kena. Darani kae lho sik gandul barang kae kemidi sirkis. Oh. Nek waranggana ki ya nganggo kebaya, gelung teko ngono. Ya ayo terna mulai saiki salin kok. Wah, lah ya kuwi wis. Lah piye? Cilakane ndek bojo waranggana kaya kono kuwi. Ya tak apa-apa ya ayo kok mulai kok tukoke kuwi kok. Tak pecah lah ya wis kuwi wis salung wis lereno wae dadi sinden remo aku suwe-suwe. Lah ya apa-apa ki madeg dhewe jenenge iki usaha berdikari. Apa nja aku kok bedhi kari? Ngadeg dhewe ada-ada dhewe ra yang tukoke cemara. Sandal mesan. Aku ra ndidi tak tukoke sandal titik sing duwe nesu.
Sekarang le tuku ming nang jagongan. Ayo Pak, aku kan bali dhewe. Ora wis kok ngono sik wae. Iki ajek to kancane. Heeh. Tip kok. Iki sik ngendang ya tetep ae sik ngender ngono. Kowe ngerti ta gamelan sijine? Ora. Saran kowe sing cilik apa? Sing cilik kae. Apa to kae jenenge? Ora ngerti ta? Ora. Wah cilaka aku ya ora ya. Kowe iki kok aing to. Sing tak ngerteni ming ketipung. Ketipung ki sing ndi? Kendange sing cilik kae. Oh, kae ketipung. Nek sing gedhe Anu bem. sing rada cilik. Kendang ki sing mujurana sing gedhe kae bem. Nek sing rada tanggung kae Tanggung kae manut sik nuku dadi. kok sik nuku wong jenenge kok. Lho pira arepe ngono. Wong kok njendrindil padha saka omah buta gamelan Kae yuk sing digantung-gantung kae apa Kae jenenge? gamelan sing salah dhewe. Kok salah to? Kempul. Oh, kae kempul to. Kempul. Oh, kempul. Mane sing rada cilik tanggung kae ora omong wae. Apa? Anggo ndarani jangkar kowe. Apa jenenge? Siem. Siem. Oh. Jeneng ora siem to? Kok siem? Sapa? Ra. Ayam basan dadi waranggana iki ya Siti. Oh, kaya wong bojone kok lali kok ya siem lho. Sing marake ya ngalih entar jenenge Sukiyah wae barang dadi waranggana Sutiwati. Ya aja ya acek wae. Acek wae. Aku mbiyen jenengku rak perenjak to. Ning saiki ming arep tak imbui. Apa? Wara lho. Apik kowe. Dadi wara perenjak Nek ngono. nek kowe seneng dadi perenjak kudu Piye? sinau lho. Sinau apa? Loro to. Lho kok loro? Prenjek-prenjek-plenjer ngono to. Kok Prenjek-prenjek-plenjer. Jen. Perenjak kira loro to. Siji prenjek-prenjek ngono asik melenjer. Ta kowe. Aku perenjak lanang. Lah iya. Aja anu iki wis tekan gone iki. Wis saiki anu ya, rungokno ya. Tak nyuwun karo kanca-kanca pradonga Iki iki. kok ora mlebu ndono to kok ming nang kene to iki. Lho, awak dhewe wis pasta kene iki nggone. Ora entuk mlebu nang ngene kancane kono. Ora, urung daftar seni piringan urung. Nyuwun gending pangkur semawisan. Kok dibasak? Urung letep urung suwe rak basa to. Ya ora kena nek Apa? gending iki. Gending Semarangan, Cok. Dawah apa? Dawah. Aja dipleroki. Aja dipleroki. Kowe engko nek dipleroki kowe klenger. Itu. Aja dipleroki. Kenging mleroki ning mboten mawi mripat. Ora mlerok. Oh, angel to mlerok kok ora mripat ki. Nganggo apa? Ayo sak duwene monggo aja. Rungokno lebune. Ya. Wah, wis sinau pisan ki ragate tak okahi ora iso ajar. Waduh. Ngajar sindane tatane nyawa. Guntingi rambutmu. Wong wedok kok harus guntingi rambut harus kepiye? Kudungan ta? Oh iya ya. Udung caping. Ya ora kok Ya. tuku ta. Monggo nyun gending angkur Semarangan dawah jomlirok. Aja dipleroki kok aja mlerok. Kak ya padha ta di mengelekke kowe kok. Mang mlerok nggih kena. Monggo. Mingkar mingkuring ukara hakarana karenan marti siwi Waranggana baboning Semarang. Angger wis iki weh. Tenang, wis ora ana sing ngungkul. Sinamung rasmining kita Lho,
kaya ora padha ning iso pulih pone. Tenan kuwi nek babon banget. Babon. Lho anek kakung jago to. Ora padha diplek coba rungokno neh. Sinuba sinungkarata mreketarata pakaratine ilmu luhur Nang kuping ki ngeres. Kupinge ana wedine, Pak. Po kali kok. Aja ngisruhi sing nyuwara to. kang tumrap neng tanah Jawa. Kepiye? Lek ngedeg-degi ta ning jebul. Agama hageming haji Sasi ngarepe nek sida diundang nang kidul pabrik iki tak take lho. Iki ta. Wah ning aku isin banget. Kok endi? Kowe rumangsaku polahmu jan gedhe abikang. Ngono. Ngrungokke werak ya kena kok lemu wah. Lah wong seni ki ra kena ditinggal otot bayu ki obah dhewe. Aku ngangetke sing ngethok kaya plek udara tandane. Ngono ya. Tenan kuwi. Ya sing ngethok kaya plek udara. Nabukono kuwi. Ora, ngerti ta? Ane rak nyambut gawe. Apa kowe iki mung ngrungokke kowe kok mbanyaki lho rak ya wis jan wis. Saplok dadi waranggana kowe malah kemajuane ngunekke banyak. Awang isin ya aku. Nikah kenging napa to nika? Mbok nggih niku dicaosi PPO menika nak aku rak ya isin banget ta. Darani ngapa-ngapa kowe. Aning wong kok sreteng to. Seni ki anggere krungu gamelan tansaya sik ngendang Bapak Narto. Ku nang ndi-ndi ku tak kedang 6 didol kabeh ku. Kowe pendang 6 tabuh kabeh. Drijine ki petil dhewe-dhewe lho. Nah bukono lho. Saking kapinterane semono kuwi. Nah kuwi sing tak jaluk. Kuwi nek luar negeri ngejes. Ngejes ki ora
tetok tetok duduk lah kuwi yo nek Indonesia Pak Narto kendang kuwi wis mumpuni mbok kendang didepi pira nek rantek kantangi ngelambi tegese ki keratan ketabuh kabeh ngono tira komplit ketabur ra ngono kok yo entek kowe iki gumenku tangane kuwi lho kok oleh terampil ora mek ngendang terampil lah ngapa nampani jet ya malah luwih terampil tenan kuwi anggere aku kepethuk denene iki wis Ngamarta Kresna wis wong-wong ki nganti gumun kuwi apane to ya nangre tuk suwe banget kae sikep-sikepan dul kuwi wong ngenteni kok suwe dul turu kabeh ngono dadi anger petuk tuk ngono ki adu pundak padha pundak aku turu kono kono ngebiarle dagel aku ngebiarle mayang yang wale to wale apa kowe iso mayang Pak mayangi waduh ngene oleh bengak iki lho ki gandeng wis semarangan apa sing atak jaluk ayo wis saiki satu meking pangkur kita nek petuk kanca-kanca iki oh iki anu enake ya pangkur meneh wae po wis terus pangkur aja nganti ra pangkur lho kudu pangkur iki pangkur iki ya pepak kok dadi apa iki apa iki anu apa pangkur pangkur rambangan langen wanaran mentaram lho ya apik ya Pak apik nyun pangkur dirambang wah kok pangkur kok dirambang neh bening kok bruwet deh rambangan dawah menaranan monggo
Kayeng apa ora? Kayeng. Ki Murambangan. Dawak Mentaram. Mana? Mentaram ngerti? Ora. Cekakane sing blendruk iki. Mentaram kok njuk cekok. Ha iya kuwi jenenge Mentaraman. Ora nek iket. Apik ra? Apik. Mingkar kuring Pak Karto Pak Karto Pak Kartingan ya Kowe iki arep nembang apa piye? nembang ning karo turu ketok iki Kok Pak Karto? Lu Pak Karto lu Ora karo-karo. ning aku sing seneng dhewe mau Mas aja mlerak ya Mas aja mlerak Yut Wira suarane ning aja nganggo kesopanan Mas lah sing wedok mangsulen la witekno kapiye Ora nganggo witekno. Wong krungu witekno kapiye Wira suarane aja nglanggar Langgar apa? piye taun ini Mang ning anu kaya tanya jawab ngono ta ya Iya ning nak urung iso ki ya ngrungokke sikik ora gek kowe muni. aja padha ngrungokke weling kowe piye aja mlerok Ayo Mas aja mleroki ngono ta. ngono ta njuk lanange muni piye Kowe muni piye? mlerok ya kena krungu ki mlerok ya kena ning aja ninggal kasopanan kowe terus ta aja ninggal kasopanan cek lanang lah piye ora sopan ya men. kuwi jenenge buruk Ayo ning kelemang ya. Aku ya ora watak iki. ning iki mau sok ngene nek awake dhewe mulai Heeh. dolah Dolah piye? dimasak ta Dimasak piye? dimasak ngene padane Piye? Aku manut kowe. tegese sing peni sing mengandung seni Piye? nek nanggon pertemuan ngono ya ini kawis ngelak ya kowe hasil lanang to wong kek digodhog wong nang jagongan kok nembung nyemoni dadi sok dolah supaya sing digawe iki ngerti ngene ta so ning sok nang omah dimasak ya Kuwi gak ngono. ning aja ninggal titi polo Polo wida apa? wong kuwan mesti ngayal ngerti gawe Titi becik polo ki tetembungan apa kuwi? anu aksarane sing cetha ta ane sing lanang mau piye kudu nganggo kesopanan sebab ngelingi ketimuran ngerti timur Ya nek wetak muni piye kuwi? ya nek ngono Mas aku wis ra arep nganggo mripat Mripate salahke ngono. kan ndak mlerok terus ta kuwi wong delekke terus karo sing lanang Ya ora apik ana wong ora nganggo. mulai iki mau sok dipikir dolah Wah ning aku sirikan le Mas-mas kuwi nek karo kowe. piye ta Ya aku nyeluk kowe Mas. ra yo nek paling wegah ra Om Om apa kang Om Pimpa ngandel ra. kok anjir Om ngandel lah wong kok kandhane mesti ngayal iki mau Heeh. Mentaraman Bentar. iki ana ning singkes mbokne Hah? iki ana sing nges Wah isih oke isih Apa? pepana Wis pisan pangkur-pangkur ki oke. pisan kas apa coba Saiki iki malah anu apa pangkur palaran Mataram. Lho. kuwi yo ana kuwi engko kakung kabeh Hah? ning yo ndak tanya jawab dipraktekke ah Lho, mula heeh kuwi. nyuwun Mentaraman pangkur
Wah, jan wis nyamleng tenan. Saiki njut apa ya? Saiki aku ya urung marem, ket Apa? mau kok meng ngrungokke Iya. swaraning Paranggana. Heeh. Aku nek urung ngrungokke swaramu aku ya urung marem kok, Pak. Aku ki ora patek paham, aku ki mimpin e. Mbah, Ah mimpin pokok nyuwara. mimpin apa? Ning yes coba ya apa ya? Nah, Apa sing tak pilih? lho, ayo jajal nak kowe jenggleng kaya ngopo, rak ya ngono kok. Urepe Ngeyop iki. Ngeyop. Jan aku nyuwara udan ya. Matno ya. Iya. Undang iki ra nyuwara mimpin e. Ya kena. Aku arep nyuwara wis kacau. Enggak napa sing kacau ki enggak napa. Pesa pisan harus kamu kuwi Apik tenan. kendange ibut ya. Bahane sing ngajari munggah medun ngono Nora mulur nalare pate ngasa luwi Apik. iya ta Apik. Teruske, Pak. Nek. timbangane ora nang pesisir kati taku wakang sira Arek iki nek arep ngopo iki mau? Indah pada sinerlah angin marota iki non stop Ya. kumarenggeng anggreng-anggrong Janji sabar, aturaké susu, sabae jembar-jembar, marine lan pindah padane prantene makasa